Nggonamu didol pira, Tin? Wani pira? Hitungane sekilan ning ngono. Menunggu buka ya iso. Ya nek ditunggu ya nek buka, nek tutup. Monggo angel saiki nek kon buka angel ora jamal-jamal. Saploke jaga jarak kuwi wis arang-arang dibuka. Sira ping Sang Hyang Arka gumantos sing dalu jroning ratri dening wonten ingkang kacarita. Amung Sang Hyang Pratangga pati nul saking Brangwetan kaling mega sarta gunung-gunung parandene bisa marbawani jagat raya. Dipitata sing kamantian Diwasena kawusa, wancine wis ngancik goro-goro. Kirana Petruk ingkang lenggah wonten ing ngebuk sinambi nyegar. Kedhep tasma aku nyawang slendang biru. Among kuciwane matur sembah nuwun sugeng pinanggih malih sugeng pepanggihan lumantar streaming kalian wayang Celimen ingkang episode ke 5 menawi mboten klintu matur sembah nuwun tasih mboten kendhateng-dhateng nggih kula tansah nggadahi raos gumregah ngawontenaken ringgit Celimen menika dengan ujub utawa usaha utawa apa jenenge niat utawa gegayuhan inggih menika ngempalaken dana kagem sosial terdampak Covid-19. Neno. Wah, dalu menika ngaturaken pesinden kalih ing setunggal Mbak Tatin Lestari Andayani ingkang setunggal Mbak Neti Sulandari. Wah, deh jan ya. Panji dalu menika mboten mawi bintang tamu. Bintang tamu memang mboten saben dalu dipun wontenaken mergi dipun batasi. Lajeng paguyuban pengrawit menika ugi tasih warga laras. Menika temtu langkung sae tinimbang kala wingi dalu. Wah, jan apik tenan. Neno. Monggo. Suwe ora krungu suarane Mbak Neti. Nyelaki. Lho senior lho, Neti iki termasuk senior. Melu aku ya termasuk lama utawa suwe biyen. Melu aku ki malah ketoke Neti iki rung dadi manten. Nggih, Pak, dereng. Dereng. Nah, nganti isih legan terus saiki wis peputra 3 apa pira. Lah ora genah wong sing lanang ya nggawa gawan barang soalé kok. Nggih, 3, Pak. Gawan kula setunggal. Nah, Kula kalih, gawane bapakne setunggal. Nah, jujur ning mah ora apa-apa, bapakne ya kurang ajar. Rabi kok nggawa anak ki cara ngendi. Neno. Ayo. Janji. Terus nek oprai ngene iki kesibukanmu apa net? Ya ngewangi nyetak batako. Lah nggih to Pak entene niku e. Oh ya ora apa-apa. Sing penting urip. Heeh. Sing kuwatir ku nek nganti kulitmu ireng. Ampun ya Pak. Iya diusahake aja ireng kabeh ah.
Dingengei. Selendang biru. Selendang biru. Selendang biru. Among enaki hati. Nora tekan batin setiamu. Ya kanca-kanca ya. Selendang biru. Nuwun sewu mengko ndak kelalen menika kala wau saderengipun ringgit dipun milai utawi dipun wiwiti sampun wonten ingkang sampun kepareng mendonasikan harta bendanya panjenenganipun Pak Surya saking PT Surya Karya Setia Budi utawa SKS. Matur sembah nuwun Pak Surya menika nate nimbali wonten Bengkulu mendonasikan 4 juta rupiah. 3 juta untuk dana sosial, 1 juta untuk kanca-kanca warga laras. Amin, matur sembah nuwun. Panjenenganipun Bapak Ganevo Lurah Sidoarum Ganevo Sugiartono ugi mendonasikan kagem dana sosial Rp500.000. Matur sembah nuwun tanpa pepindhan. Pak Toha Matson saking Belanda donasi 2 juta nyuwun tembang pepeling. 2 Bapak Hardaning donasi 1 juta. Ibu Diah saking Hongkong donasi 1 juta nyuwun tembang Setya Tuhu. Mbah matur suwun. Nah, wis seneng. Lan disekseni Co, gandeng kowe wis ngewangi karo niatku. Iki ora kok ora ujar, ora kaul, ora kok goroh. Aku wis mendonasikan sebagian apa jenenge iki bukan hak milik saya, tak dum lumantar beras. Mendonasikan kagem kanca-kanca warga laras saka pribadiku dhewe 10 juta. Ora arep njaluk aku. Iki donde juragan kaya ngene kok suaramu do kaya telek. Lumane ora jamak kaya ngene. Mendonasikan. Ya piye kanca-kanca ya wis ngewangi nek nganti kula ora cucul kok ndak do grenengan. Wong selagine pangan wis do grenengan kok. Arep pentase mesti do takon iki engko apa, Pak? Jangan bayung. Lah rak medun. Ya cilak. Mangga Mbak Neti. Oh nggih Pak, niki mau kula nggih angsal titipan. Entuk apa kowe? Transferan Pak. Heeh. Nggih saking Bapak Maneng. Saking Sendang Agung. Manggleng? Maneng. Maneng? Maneng. Mak saking Sendang Agung. Pinten donasinipun? 250. Pokoke wis sithik akeh ditampa kanthi ikhlas. 250 dienggo kowe 50. Mboten kagem donasi sedaya, Pak. Oh, kagem donasi sedaya matur sembah nuwun. Saking Bapak Edi. Pak Edi. Nggih, 200 kangge WL. Oh, kanca-kanca warga laras. Matur sembah nuwun. Nah, terus mengko mesti tatin ya akeh banget ngene wis ora apa-apa. Tatapana mangga. Tatapana Srepek Mas. Selendang biru. Oh. Kaya saka nggon sing linduk mau ngopo reng anu kupingmu tok tutupi siji, telepon kok kupinge tutupi siji. Nelpon sedulurku sing nendi? Sing nang perantauan. Arep bali arep mudik, tak penging. Oh, nek kowe mudik ateges kowe mentolo karo sedulur-sedulurmu. Mula kowe nang kono wae. Nek wis iki sirep mudika, nek perlu njukuk cuti klehmu kerja mudik ketemu karo sedulur-sedulur kabeh. Nek saiki aja, kahanan lagi kaya ngene. Mergo dawing pemerintah aja mudik. Ya. Taun iki aja mudik.
Ning wa semono kok ya isih akeh sing nyolong-nyolong ya ring. Ayo kuwi sing marai gakanan saya geger ya kaya ngono kuwi mengko ya ditenono. Pokoke nek ora kena dielikke ya SDM terus. Apa selamatkan diri masing-masing. Iya. Bener ya. Ayo wis piye meneh wong ya angel. Jane ya pikirane piye akeh iki ana sing saking kangene ra jamak-jamak karo wong tuane. Kuwi rak deke. Wong-wong tuane rung karuan kangen kok. Oh iya, lah iya wong ya aja rumangsa menange dhewe. Aku wis kudu mudhek iki arep dilarang pemerintah, aku tetep mudhek, aku kangen wong tuaku. Bareng wong tuane ditakon sampean kangen mboten? Ora. Ayo piye? Ayo. Iya, ya urung karuan kabeh iki sinkron ya. Urung karuan kabeh iki sinkron. Pancen ya bener kok. Ah iya. Karo sekalian maca-maca gareng iki gara-gara iki intine ya iki karo dinggo apa jenenge donasi. Ya wah. Sampai tadi pukul 7 malam sudah mendapat 155 juta lebih. Kanca-kanca iki piye terus nyenengke ta? Nyambut gawene seneng, kepuasan batin kecekel, iso berbagi karo sedulur-sedulur awake dhewe. Ya. Mergo mangsa kaya ngene iki mangsa berbagi terus. Ya. Aja mangsa terus meneng-menengan wae. Neng omah ora metu, nek takoni isolasi, karantina. Ning jane Semelang nek bandane dijaluki tangga teparo. Wis ngono ku ya ora apik kaya. Iya. Ngono ya reng. Iya ya kudu ana apalah rasa pangrasa. Tatin kok ora nglelang apa-apa ya, Tru. Tatin kok ora nglelang apa-apa. Ukurane. Ora ana sing gelem nuku ayo lobok kok. Masa kebaya siji iso nggo cah papat. Ha iya. Ayo ora apa-apa ya. Karo ditiliki gong reng. Apa jenenge mbok menawa ana sing kepareng nggih mau saka Pak Tumiyono donasi 5 juta lan nyuwun tembang pangatak. Matur sembah nuwun tanpa pepindhan ya, Tru. Iya. Nganti tekan seprene iki ora leren-leren sedulur-sedulur kanca-kanca penggemar wayang sing nyengkuyung karo awake dhewe. Ha iya. Terus iki piye sesuk bengi iki sesuk awan iki wis padusan. Bar padusan jemuah ki wis nglakoni poso Ramadan. Ya. Aku dhewe ya bingung ya, Rek. Gandhe wis kebacut seneng karo wayang Celimen iki terus apike diteruske apa mandeg sawetara wektu. Ki nek mandeg seminggu edan lho, Tru. Mandeg seminggu edan awak dhewe. Kok iso edan? Arep ndek kegiatan apa? Poso. Poso ya mung glundang-glundung kaya semangka. Metu, bali mlebu omah meneh. Turu, lan sak piturute. Ha ya poso ki ora terus dienggo turu tok ya, Gong, dienggo berkegiatan. Kegiatan apa wis jajali? Aku tak takon wis. Ora ana kegiatan sing iso marai nek wong seni iki ya nyekeli nggon gamelan ngene. Yen ngono ditemtokke wae. Lho, temtokke wae lho. Mergo nggonamu ana tarweh apa ora? Lah iki sing marai dadi wis piye? Ha iya. Janjane mono nek dipikir ya sarwange wae kok ya, Tru. Iya, mergo wulan poso iki ya nek tarweh iki ya wajib. Ha iya. Ha kok iki gara-gara corona iki tenan nek nganti ketemu sing jenenge corona iki tak cengele tenan, Tru. Iya. Aku sengitku pati-pati tenan. Tak lolo linggis cangkeme. Kejaba koronane ya wong sing gedhek-gedhekke corona sing ora tanggung jawab, sing gawe hoax, sing marai corona iki diwedeni terus gawe miris, gawe wedi tenan nek ngerti kok lolo linggis cangkeme. Oh iya kok. Oh ora tanggung jawab ngono. Ha iya. Karo ngaturke tetembangan yo rek. Ayo. Sindene loro. Heeh. Monggo Pak Tumiyono nyuwun pangatak. Pangatake sing piye? Tak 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 tak. Ah la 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 pangatak. Wis manut kanca-kanca mburi wae. Oh nek iki pancen jos nek iki. Oh.
Iya aja kanca-kanca kok pangatak. Lagu rung digawe wis do hafal. Ya, coba kaya ngapa diaturake pangatak nyanyi Bapak Tumiyana. Ya. Diaturake ya reng. Muga-muga panjenengane ora kesel ya, Tru, ora jenuh sarta ora jeleh. Selalu mengikuti live streaming wayang Cilimen iki. Ya. Monggo kanca-kanca. Monggo kok madhot ing pendana iki. Didandani iki kon do nabuh. Yo. Kur mangga ya. Eneng apa? Kowe tengok-tengok ngeling-ana ning pawon kandile goling. La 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 la. Gandeng Cilimen ya nyuwun mangapura nek ming kaya ngene kahanane ya Reng. Ha iya ora apa-apa meneh Pak Tumiyana ya maklum. Iya. Ari iki sono penawaran Truk, penawaran saka penyanyi Bapak Tumiyana. Menawar kaos Karang Kadempel, kaos Elisa, jaket, jumpers 1,5 juta. Oh, mundak 2 juta. Oh iya. Terus iki ana sing menawaran kebaya Elisa 1 juta, jumpers 500, kaos Bagong A 300. Wah. Itu nyebeleke karo aku. Apa iku? Wah. Lara aku to. Lara piye? Ae ngatasé gambarku kok kalah karo bakal Elisa iki lho. Bakal Elisa tawar 1 juta kok kaos Bagong ming 300. Sabar. Jenenge lelang ngene iki engko ana sing ngunggahi, Gong. Ana? Ana. Oh, berarti aku tak ngeteh-eteh wae. Apa? Engko ana sing ngunggahi to? Ana. Berarti aku tak ora medun. Ha iya. Wis aku tak nang kono wae wis. Selalu siap sedia. Ya. Ya iki engko mesti ana sing ngunggahi ora usah kuwatir. Iki Pak Tumiyana tata-tata iki. Rumangsa. Nggih, matur sembah kaos Bagong 300, kebaya Elisa 1 juta, jumpers 500. Ya. Matur sembah nuwun. Iki ya ana sing kirim terus sapa? Katur menjane Bapak Suadi Pranowo kirim apa donasi ning dicorek apa duwite. Wah iya. Ya wis ora apa-apa. Ora masalah pokoke awake dhewe tetep iso kudu nampa apa anane. Ha iya. Karo ana Pak Tristianto. Ya, kembali menyumbang untuk donasi 1,5 juta. Gending pepiling tetap semangat dan sehat selalu, Pak. Pokoknya nggak didukung Bagong sak kanca selalu semangat. Ya. Oke sing padha nganu Gong apa jenenge iki request nek wektune rada diperpanjang 3 jam utawa 4 jam. Mbok sewengi men jenor cangkeme. Wis senengane iki ki ming request kok njur. Wah ya. Aku sing cilaka Truk. Mengko jenggotku saya dawa, heeh, cangkemku saya ciut. Ha iya.
Nek ngono iki 2 jam ki wis apik. Ya engko upama diundhake ya 2,5 jam. Ya, ning do nyumbang ora mung do usul. Ha iya. Bener ya. Pepeling. Oke. Sing nyekar sapa? Pamundutan presiden saka netizen streamingers. Heeh. Sing double wis si sapa jenenge iki Elisa karo Tatin. Ya, iki dimanfaatke Mbak Tatin, dimanfaatke. Heeh. Sak keluarga ndene kabeh. Ha iya. Sak bojone, sak anake, wah jan wis tekor leh ku ngliwet iki. Ya sing wingi ngono lho. Gantine sing wingi. Beh, sing wingi ora ana sing rombonganmu ora ana segane lho. Mboten. Aku mulih wungkusane teko. Oh, lah dalah. Oh, senengane ora sok kesusu mulih. Kae tak goleke masakan Padang e. Ajebono entuke petengan. Ya wis ah. Nggih niki sakderenge enten titipan, Pak. Heeh, titipan saka sapa? Saking Mbak Wati, Mbak saking Wati. Ponorogo. Nggih. Niki transfer 500.000 buat konco-konco WL. Iya, terima kasih. Ngene Cuman iki. itu terus ada satu lagi dari Mas Eno Ketingan. Oh iya. 500.000 juga buat konco WL. Matur sembah nuwun, berarti aku nyumbangi 5 yuta wae. Lah napa? Wis kebaca domongke kok disuda iki piye? Ketoke sing nyumbang wis saya oke kanca-kanca iki. Okean aku iki. Niku Berapa? berarti THR-nya medun mboten sesuk? Ambo wis dongakno wae. Heeh. Napa meng niku tok? Wis to, ora usah trewet kowe iki kok. Sinden rung nembang kok wis ngrembug dhuwit ora. Saru, seniman kuwi ora kodho ngrembug. Mboten ngrembug. Lah niki wong jenengan kan sanjang sakmono wae arep dilongi lho. Ora tak. Ora sida. Ah, Oke. 10 yuta ya. Terus niki mau nyuwun lagu Mbak Ratna Wati saking Ponorogo wae nyuwune Dadi Ati. Terus Mas Eno wae nyuwune Kadung Tresno. Niki ajeng pundi riyin monggo manut. Manut kowe sapa? Ya. Uga iki tambahan meneh Pak Murjito donasi 1 juta. Terima kasih Pak Murjito. Ya, wah senengke. Assalamualaikum. Wilujeng dalu nderek lelang kaos ketua Karangkadempel 1 juta. Nyuwun dipun terasaken Mas Nugroho suwun Teguh Wibowo Purwokerto. Per 1 juta kaosku do menek mripate. Gambar Bagong nyepelekke. Guys ana sing nawar Pak sapa jenenge iki? Pak Teguh Wibowo Purwokerto per A kaos ketua pemuda Karangkadempel 1 juta. Ya, ngomenno sing mundhak meneh ya, Gong. Heeh. Yo, arep milih apa kowe pepeling? Arum dalu? Kok arum dalu ngopo? Apa? Pepeling Kadung Tresno kalian Dadi Ati sing tengen kula niki wau. Ya kowe arep milih sing ndi? Lah napa nggih manut wau? Ayo milih ora apa-apa, engko aku akon pepeling kowe ora apal. Omong pepelinge kok ora apal, Gong. Ora nyinden 2 sasi ya. Oh. Nggih. Wis ra nyinden 2 sasi iki daya ingate wis do luntur. Heeh. Nggih mengke pepeling kalian Mbak Neti nggih. Ya, wae ra urung ya. Sakniki Kadung Tresno. Kadung Tresno dibawani. Ya. Karo nunggu iki gara-gara rada dawa wektune santai wae. Ya. Niki jumeneng mboten? Ah iya. Disawang piyayake. Nggih. Engko nanti ya jumeneng suwe ra weruh nanti jumeneng. Nggih niki mundhak lemu arep melu padha aku e. Kangge bawa, Pak. Oh. Alon-alon ling ngombe kok. Aku ki nek wedang putih iki keselak terus. Wo. Edanan paling ora ki sing lurus nang guluku ki mung kopi susu. Wo. Paling ora ya cocolate. Wah iya cocolate. Meng putihan Cocot. soalnya telakku ora kulino garingan. Ah iya. Ora kulino sing ra ono rasane iki ra kulino terus. Oh, nanti lemu. Ah iya. Paling kewalik ya. Ah iya kewalik piye? Paling disebul. Ya. Ayo. Rina wangi
Miono mundhak iki, Truk. Ya, lagi tak suwuni prisa perinciane kok ngunggahke 3,5 juta lelangan mau. Lelangan mau ya iso didelok to, Gong. Lelangan mau ki Pak Tumiono ngersake anu apa jenenge iki kaos Elisa, jaket karo kaos karang kadempel loro, kaose Elisa siji, terus karo apa jakete siji, 3,5 ki dadine wah mbok digenepi 6 yuta, Pak. Tendang mencelat to. Lelang kok nembung. Angel lele merinci. Mangga. Tansah kumawanging netra Oh, Tatin ki jebono ya areng ngelelang terus. Apa? Masker jumbo. 100 juta. Siapa yang mau membeli? Masker jumbo. Ngece, Bagongi ngece terus ngetahu. Bisa nggo wong 6. Wong 6 sapa? Ditung sapa wae jajali. Ora arep tak hitung ya. Sirah 6 e amat. Ngece tenan kok Bagong. Jero ati kadung tresna Nanoneno tandiya amung sliramu satemah lara ngandel ora. Iki senengane nek omong slap-slup kok, Gong. Pak Tumiono kok koyo matur ngono kuwi terus langsung nulis chatting 5 juta kabeh di luar kebaya. Lho, piye modar ora kowe. Luar kebaya berarti kaos karang kadempel loro karo apa jenenge iki kaos Elisa terus karo jumpers. Aku wis papat. Ini berarti 1.250.000 per A. Oh, ada penawaran lagi. Wis biyen Pak Tumiono sampun kepareng nawar di luar kebaya Elisa sing wis dinganu 1.250.000. Mangga. Sinten ingkang rumiyin? Mangga. Menika mboten badhe saged mrotol. Menika mboten saged. Kaya ning Mayobore terus. Le omong ora jelas. Lama diselani gending apa jenenge kadung tresna men padha kepareng berpenggalih. Ya, angel lho golek kaos gambar Bagong ketuane pemuda Karang Kadempel iki lagi in lho. Ha iya, ning golek jempere ya angel. Jempere tulisane wayang Celimen kok. Nggih, Ning cuma satu. kaos Elisa ya apik. Wis wae iki duwe anu jago dede ta iki. Oke, ora masalah. Heeh. Gonamu didol pira, Tin? Wani pira? Hitungane sekilan ning ngono. Lamat wos katon tijane yen bom berangkatan man sarang ngajur wirwakane sinawang tanambo Gedung tak bentak tinju. yen Bentak. patut nyoto sakti kamprak ati
Nadyan bebasamin kalingan godhong sak lembar dimas kaya was kencetan rasa sangsa ning atiku Ya, tak ngerti. Ya, Mbak. Penak ya. Terus bacaan, wah. Bacaan wis semono. Semene. Heeh. Ora tambah gede. Lah. Pacaane sarwa asri ceroban ing mata eman was amun kang mas maraning Ya. Langsung masuk meneh, Tru. Sampun. Saka Mbak Enti Jakarta. Oh iya. Nyumbang buat ongkos malam ini Bu Neti, Pak Katno, Pak Geter. Oh. Transfer ke bank Pak Katno. Oh iya. Ya ora entuk kaya ngono, ora entuk kaya ngono. Pokoke kesepakatan iki kanca-kanca iki bengi iki nek ana wong sih duweni sih tresna karo warga laras, diparingke karo personil, kuwi ora kena dipek personile, ning dienggo kabeh kanca-kanca warga laras dikelumpukke. Ya, karena ora ngunthet. Nah, kudu jujur mlebune pira, setorke nang rombongan, sesuk mangsa kala nek wis rampung didudah bareng-bareng. Iya, syukur iso nggo lebaran. Ya pancen ngono ya, Gong. Pokoke iki budidaya nek ora obah ndak ora mamah. Iya, wah jeneng. Wah, mboten. Niki pancen wis menyawiji karo nyawa kula dadine wis ora iso dilelang. Ana sing nyuwun, "Wayahe Bagong dilelang." Wah, iya. Aja. Liyane mawon. Donasi 300.000. Ya. Bapaknyane Bapak Bapak Aibda Mardi Kasat Reskrim Lampung Timur mendonasikan 600.000. Oh iya. 300.000 kagem Mbak Tatin saking Pak Hardaning. Ya, masuk ke kas. Ya. Wis men ra apa-apa. Lah ndudah sok kapan ya, Bang? Paling ora awal November. Ateneh tenak do. Wah. Ora ngono kok do kuwatir lho. Ya. Ngaturake pepeling le. Ha iya. Yo, peling. Dalam keadaan seperti ini aja nganti lali tansah manembah karo panguwasaning Gusti. Oh, eling karo sing gawe urip. Ngono ya. Aja gampang percaya karo hoax. Ya, kabar-kabar sing ora nyata, sing sumebar, sing disebar karo wong-wong sing kurang tanggung jawab, sing memang bakal gawe giris karo bangsane awake dhewe. Ya, semangat, selalu semangat. Tetap jangan berkumpul banyak-banyak. Ya, cukup 2 saja. 2 ya ora entuk. Senengane kok berkumpul kok ming 2 saja. Temennya omong-omongan siapa? Rasa omong-omongan. Senengane kok aneh-aneh ora. Yo, Mbak Neti, monggo katuran jumeneng. Yo. Iki sing ora iso diaturake presiden-presiden saka luar daerah, Tru. Iya. Kaya ta saka Mbak Ana Pertiwi iki ora iso mlebu Ngayogya mergo nek mlebu Yogya kudu dikarantina. Iya. Disolasi sirahe. Isolasi kok solasi, disolasi.
Saka Jaban Rangka soalé. Ha iya. Mbak Lian ya ora iso, Mbak. Anu kabeh sing liyane iki sinenjen liyane sing ora iso muncul ki ora iso mlebu nang kene iki mergo saka luar daerah. Wo, lah Wahyu Krisnawati. Kae saiki wis pindah. Wo, nang NTT. Nusa Tenggara Barat. Dah. Kleru. NTT kok Nusa Tenggara Barat bicarane. Monggo dipun bawani. Monggo Mbak Neti. Wah, ayo. Wah, tangane ya medhekol kaya ngono. Bola-bali ayo ngenetke batako, ayo. Penting sehat, Pak. Heeh. Ya tak weling lho, aja pepanas ndak ireng. Ireng kena ning dingengeh. Lah ben wantek ya, Pak. Ireng ki ben wantek. Ya. Nena, mangga. Rukun Islam. Ya. Kowe lek ngetutke aku ya suwe karo Tatin suwe Mbak Neti mula keseniorane senior Neti karo Tatin. Ya. Kang lima puniki. Saka sapa reng? Pak Tristianto ku ya anu saben dina ya monitor lumantar streaming. Iya. Eno Katin dakna. Monggo, Jempers, kaos loro, kaose Elisa sudah penawaran tertinggi 1.250.000. Ada yang lebih tinggi lagi, monggo. Mumpung urung ditutup. Rasa kuatir pokoknya Pak Kijo Prambanan Lengaula. Lho, kok tekan Lengaula barang. Kaos ning ya terus kaos kok. Mreng parasa sama Karo sapa Renat Maunan? ditugake Pak Dugake garwa bojomu. Saiki bojomu nang ndi? mantuk Lho. Ame nunggoni 2 jame kok kaya ora betah ki selak ngopo? Ya seben kok ya. Wah, lelang sisan mawon. Piye? Bojomu kok nglelang? Kok kurang ajar kowe wis. Bojone kok nglelang ora. Lah ngendikane kan mboten angsal ten mriki. Entuk ora apa-apa nek ngeterke ki entuk. Lah wong Tatine ya ditunggoni bojone kok karo momong anake. Wis ngentekke donatku. Wis ora apa-apa to. Dinggo cah cilik ki ora apa-apa kok. Wah, wong tuwa kok ngalaro cah cilik. Entek tenan. Ya. Aja pada ditinggalke Nena Rukun lima puniki sahatate Kang angka Ayo piyayi saking Demenak ki ya ngono kuwi. Ya. ya niku Wong wedok ki ora kaya lho, ora kaya Neti lho. Karo sing lanang basa. Oh, unjukane Mas. Teh napa kopi? Toya petak nggih Mas. Heeh. Banyu kei gambeng. Saking Demenake kok. Mangke kula dipun pethuk nggih Mas. Iya. Lanang yo bedigasan. Wong sing lanang iki wonge anteng kaya tok unekke bedigasan to. Nyatane wong nunggu bojone 2 jam kok ora betah kok ngarep snintingan ora.
Ah, Apik dikapake Pak niku, Pak. aja tok kapak-kapake nengno wae engko ora edan dhewe wis. Kang angka loro salat Dene kang telu urung ana penawaran meneh. Ketoke wis mentok sayuta 250 ki, Tru. Ya ora apa-apa wong jeneng kaos sayuta 250 ki kaos larang lho. Rumangsane ora ditampa, wong nyatane kabeh ya dienggo donasi. Iki kebutuhane para-para sing terdampak COVID-19. COVID-19 iki karo Dewa 19 apane kok, Tru? Beda, kuwi grup musik karo penyakit kok ya. Ramadan nindake poso. Wah, iki Ramadan wis arep tekan iki. Heeh. Wah, iki ning aku ketoke ngele. Lho mergane. Nek ora ana tarweh, ora ana takjilan, mangan apa aku? Ayo iki wong urip anggere Ramadan kok nggantuke takjilan ora. Ora mangan kolak iki. Kapat yakat ping 5 ngibadah haji Rukun Islam sampurna. Matur sembah nuwun tanpa monggo kanca-kanca nabuh sinambi gireng. Ya. Tak kuntaknone oe, tak kuntakneno oe. Ah mesti selip. Iya, ora apa-apa. Monggo. Ya. Oh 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 oh. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Wis wancinte tansah dielingke. Wis wancinte padha nindakake adzan wis kumandhang wayahe sembahyang natapi wajib dawuhe pangeran salat dadi cagake agama limang wektu kudu tansah dijaga kanthi istiqomah lan sing tumaknina luwih sampurna yen berjamaah sebar lan asar salat sayakti ngetoke tindak mungkar Marip lan isa jangkepe prayogane ditambah salat sunate aja sembrono iku perintah agama ngelingana ning donya mung sedela sabar lan tawakal pasrah sing kuwasa tak gelang tak gelang Tung, tung, besok tung, tung. munggah suwarga. Matur sembah nuwun tanpa pepindhan. Ya. Iki mau lagu pepiling panjunan saka panjenengane Bapak Tristianto. Oh iya. Coba ring iki eneng WA meneh sing teka. Nggih. Donasi kembali masuk saking Mas Bibit Sabar Tangerang 500.000. Matur sembah nuwun. Ngersake apa reng? Ngersake patine gareng. Iki ngapa iki?
Kowe iki edan apa piye kowe iki? Ngomong kok ting blasur ora karu-karuan ora senengane. Ya, iya isih akeh tetembangan-tetembangan. Ah iya. Sing perlu diaturake. Lan siketoke wis ora ana meneh, Truk. Tutup. Lelang kaos ketua pemuda karo Jempers karo apa jenenge iki kaose Elisa. Masing-masing 1.250.000. Ya. Sapa sing menang? Menane Bapak Tumiyono. Wah, ya wis ora apa-apa reng. Heeh. Tinggal pelelangan ya kuwi kebayake Elisa. Oh iya. Mau penawaran tertinggi 1 juta, mbok menawa sing kepareng arep munggah meneh. Kena nggo aling-aling lemut. Ha iya. Bener. Yo diaturke meneh, Truk. Yo. Monggo, Mbak. Tatin mau ana sing nyuwun apa jenenge? Saking kula wau. Apa, Mas? Dadi ati. Dadi ati, yo. Mumpung durung dadi telek. Ha iya. Didadekke ati sik. Ha iya. Monggo. Wah. Semeneng malih. Heeh. Iya. Tur dasare nek penggalangan dana ini ya terbatas kok ya Gong, aja terus-terusan nganggo dipedhot terus esuk disambung meneh pancen ngono. Mergo ya ora sak kabehe sing padha nonton ki ngaturake dana sosial ora. Ana sing wis nonton wingi wis ngaturake, saiki nonton wis ora ngaturake ya wis pirang-pirang. Kuwi ya ora apa-apa. Lah ya ora apa-apa. Mula nek wis bar iki awak dhewe kudu ngulir budi piye carane gawe acara ngaturke utawa sing iso dadi srana penggalangan dana meneh sak liyane wayang celimen ki apa. Ngono kuwi perlu dipikir. Dadi ora monoton. Telokso. Apa? Telokso. Telokso ki apa? Kae lho, sing kaya nggon TV lho. Ah, kuwi ya iso wawancara karo Mbak Tatin, sejarah ini dadi sinden, putrane sapa, terus apa jenenge perjalanan hidup piye, kuwi ya penting. Kok di apa jenenge diwawancarai Mbak Elisa, wawancari Mbak Prastiwi, kuwi ya menarik. Wiyaga-wiyaga ya diwawancarai. Rasa terus nek wiyaga brebes mili kok nek ngerti sejarah wiyaga. Wes ten. Ha iya, sejarahe urip mesti ngungkuli babah kono. Mergane sejarah wiyagaku ki elek-elek. Ah iya. Nek ana sing pengakuan kula nate dados narapidana niku ya nate. Apa ora ramah ngreget-ngregeti WL? Ah iya. Yo, bawane Tin, monggo. Tuturupa among ati ngono disingget sike ya kanggo menyambut bulan Ramadan. Heeh, kudu disingget sik. Ha iya. Nah, persediaan ya wis menipis iki. Ha iya. Gandume wis entek kae aku, Cil. Kowe tak andani, nek nggon aku nek gawe bakwan enak-enake bakwan. Wah to.
Apa gandume ming sepiring? Heeh. Ndoke 17. Weh. Mula rasane enak. Iki wis tak longi lho. Oh. Iki ndoke loro. Gandume akeh banget. Wis mulai arep tekor. Ha iya. Alon-alon gong ora masalah, ora apa-apa. Ora yo entuk ijol. Napa sing ngekeki? Mangsa kaya ngene kok. Ya sapa ngerti sandung jegluk ana rezeki, sandung jegluk ana rezeki. Nek wong do nyandung-nyandung. Wow. Luput pisan kena pisan mesakake truk butane nganti rambute do putih-putih suwe ora pentas heeh Ida tuwa-tuwa kae Ndara Werkudara nganti jenggote ra dikerok. Putus asa. Yes, disemangati ora. Yen gampang luwe yen angel ka yen angel ka ora mengusul ora mengusul kuwi sing mumet aku kowe. Kok iso mumet? Misale saiki nek nunggu sahur, heeh. Terus wong semene iki do ora mulih. Yo, kita sahur bersama. Ha sing bersama kuwi sing kepenak. Sing nyauri kuwi. Heeh ya. Ne ya iso dinganu lho, Gong. Iso digawe siaran tunda. Lho, awak dhewe rekamane awan karo ngisi wektu. Mengko arep sahur kae ditayangke. Awak dhewe ya iso ndelok. Menunggu buka ya iso. Ya nek ditunggu ya nek buka, nek tutup. Monggo angel saiki nek kon buka angel ora jamak-jamak. Saploke jaga jarak kuwi wis arang-arang dibuka. Buka puasa, duwer, buka puasa. Paham? Sampluk mencrat kowe. Buka puasa. Monggo. Tan kena tinumbas sing kaya ngapa mangga goleki sing kaya ngapa wong nyatane kelakan sabrene tenang tak ngredeg delang Surprise!
neno nano Matur sembah nuwun Mbak Tati. Sami-sami. Tur iki ya sewijining kanugrahan to. Ya. Ing atase Kiming Wayang Climen ning Gusti pepundhenku Gusti Bendara Pangeran Harya Penangsang. Duduk dasmu modar ora. Gusti Pangeran Harya Yudaningrat rawuh. Matur sembah nuwun tegese panjenengane nyengkuyung acara iki. Wah mesti ya iya. Nek ora nyengkuyung ya mergo wis bingung. Ha iya. Arep nendi iki? Terus tindak mrene. Heeh. Sajake boyoke wis mari boyoke. Ha iya. Ngakune kecethit ha ya. Mula ora sok piyai luhur kok petakilan. Kok tak tonya raimu modar lho kowe. Gusti kok dunake petakilan ora. Sembah nuwun Gusti, pokoke nyuwun semangat. Nih kanca-kanca semangat lho mengumpulkan dana sosial kagem yang terdampak COVID-19. Oh iya. Muga-muga ndang semingkir ya, Truk. Ramadan tiba, COVID lunga. Awak dhewe nindakake Ramadan kanthi seneng atine iso manembah lumantar salat tarawih lan apa sing didhawuhke ana ing jroning Ramadan kuwi. Ya sing disuwun ya ngono ya, Gong. Ane ya piye ya, karang ya ngladeni wong akeh iki wis ngrekoso. Heeh. Truk. Heeh. Kabar sing tak tampa. Wirata. Heeh. Wirata kena lara iki sing mati 3.000 wong, Gong. Kabar ngono ki tok saring sike. Tenan kuwi. Terus Kumbina, heeh. Kumbina sing mati 40.000 wong. Waduh. Nganti mayat-mayat disebar nang tengah dalan, digledhek-gledhekke nang sarean-sarean. Le. Kowe tak omongi ya. Kabar-kabar kaya ngono kuwi iki aja tok percaya. Kuwi video-video jaman biyen terus digathuk-gathukke. Supaya masyarakat kuwi resah, supaya masyarakat kuwi keweden, nek masyarakat keweden, masyarakat resah. Kuwi gampang kena lara. Kowe tak omongi, wong keweden ki iso dadi lara mergo mergo wedi lho. Mula perkara kaya iki lumantar HP. Waduh. Tenan, oke sik do ngirimi aku. Ana sik ngirimi aku lagi ditusuk kok. Waduh. Oh apa? Lho, jare mati mergo lara. Wis ora iso mari terus ditusuk. Sing ditusuk wah kejel-kejel kaya. Ya wis. Kabar kaya ngene iki aja nganti tok tampa kanthi terus tok sebarke terus kowe padha karo dadi tersangka ikut menyebarkan hoax sing gawe resahing masyarakat. Aja ngono, aku ora seneng. Lho, kahanane wis tentrem ya wis ben tentrem. Ora usah digawe werna-werna. Aku ya sok nampa ana mayat kok dilebokke kontainer iki ndur mayate iki pira. Kaya ngono kok ya isih do dipercaya kok ya isih disebarke nang nggone ngendi-endi papan. Mbok ya sing teliti kudu sing iso nyaring. Mergo ngene, Gong. Wong-wong manca iki ora kabeh tresna karo bangsane awake dhewe. Ning akeh saperangan wong manca iki sing kepengin negarane awake dhewe iki remuk, negarane awake dhewe iki bobrok. Mula terus diserang kanthi cara kaya mengkono kuwi. Diwenehi virus sing pancen medeni terus diwenehi kabar-kabar sing medeni, sing gegirisi. Nyatane ngono lho. Kuwi asli kok, Truk. Ngene. Saiki nek tok pikir, anane korban kaya mengkono lan bangsane awake dhewe memerintahkan supaya aja nganti terdampak sangat berat. Nek sing lara akeh, sing nangani sithik, kuwi sing lara ya kapitunan. Paham? Saiki nuwun sewu, dokter kuwi nuwun sewu. Nek nangani wong 1000 tele-tele. Mongko ning kono-kono kuwi mergo do ngeyel dikon neng jero omah do ora gelem, isih do pesta-pesta, isih do ngumpul-ngumpul, isih do metu wekasan kuwi nyebar.
Ning nek awake dhewe ngestokke dawuh sing lara ya sithik, kuwi ya bakal iso ditangani mergo kematiane ming 2 sampai 3%. Oh. Kuwi wae sing diserang utawa sing ora ana piyai-piyai sepuh sing pancen duwe penyakit bawaan kaya to kanker, jantung, gula lan sak piturute. Kuwi wis keladuk yuswa, mula nuwun sewu gampang kena lara. Nek sing sehat-sehat kaya ngono kuwi imunmu kuat, jelas. Jelas nek kowe ora mung imenku wis sentosa. Sik to Gong aku nek omong ki rungokno sik to. Kuwi ora bakal kena lara ngono lho. Kena iso disembuhkan. Dadi kowe ora usah wedi, ora usah kuwatir. Nyatane jaman rungono medsos, flu burung ki piye? Kuwi kabare ya ora kaya ngene iki, ning merga digedhekke dening medsos. Wekasan Covid iki dadi gedhe, embane kaya dene brahala. Nek jane ya mung buta bajang. Ora ana apa-apane nek awake dhewe tenang, awake dhewe ngesoke dawuhing pemerintah kuwi ora ana apa-apane. Wong virus kuwi iki mati mergo sabun to. Heeh. Berarti wong saben wong nek kudu nyabun tegese tangane iki dihapus utawa dikumbah nganggo banyu sabun. Ha iya. Kuwi selama 20 atau 12 detik setelah kena banyu sabun kuwi virus kuwi bakal mati. Ngono lho. Dadi ora usah wedi. Aku bingung ya. Bingung perkara apa? Kabar sing ditampa kuwi menular karena bersentuhan. Kabar sing ditampa meneh liwat udara utawa kudu nganggo masker. Kabar sing ditampa. Lah, kuwi lho sing marai bingung nang kono kuwi. Sing marai kisruh nang kono kuwi. Ya ra? Ayo mulane kuwi, mula awake dhewe kudu teliti, awake dhewe kudu iso mikir, kudu iso metung-metung, sinambi leren ora metu saka omah, diglejah, diitung, dipetung utawa diteliti, janjane iki apa, janjane iki kaya ngapa, lan awake dhewe kudu kepiye, kuwi janjane malah luwih prayoga luwih apik. Aku ki nek bar kumpul-kumpul ki terus meriang ya, Truk. Kuwi tegese kowe duwe rasa keweden. Kowe wedi mergo kumpul kanca-kancamu pikiranmu kanca-kancaku gek kena, kanca-kancaku gek duwe bawaan penyakit corona lan sampe turute mula kowe wis wedi. Lah, kowe duwe rasa ngrasake kaya masuk angin kuwi imunmu medhun. Oh, heeh. Monggo asine isih ngono lho imunku. Isih munggah to isih. Kuwi mergane imunmu medhun terus kowe duwe rasa lara ngono kuwi. Nek jane kumpul karo wong pirang-pirang terus mari meneh. Wah, jan penyakit ana. Mula wajib digalakkan, Truk. Ha wis galak kok. Pak kletak ndasmu lho. Ha wis seneng ae nek omong diplesetke nesu. Nek ana wong ngomong kowe mlesetke sak kareme dhewe. Digalakkan ora usah dadak nyebar berita-berita sing gegirisi utawa sing medeni masyarakat. Disebar berita sing membahagiakan, sing menyenangkan. Ya, men masyarakat awake dhewe ora wedi, ora giduh mungsuh virus COVID-19. Biasane David. Covid saiki wis bener ta, Truk? Iya. Iki awake dhewe nek nganti keterusan kena virus Covid-19 iki ora urung ade di outbound. Lah. Lockdown. Ha iya. Nan kuwi. Wis. David 19 ki mujudake sawijining mutilasi. Pandemi kok mutilasi apa? Sapa sing njaluk didemeni? Hus. Pandemi kok didemeni. Ya Traya semanane Semar. Ha iya. Ki wis kurang sedhela wektune wis ora ana penawaran-penawaran sing Oh sik Truk, ana WA. Ya. Ana WA tak bukake mbok menawa iki oh nggih, matur sembah nuwun Pak Tristianto sampun ngirim dhateng rekeningipun Mas Gunawan Widagdo. Ya. Oh. Weh lah wis ngabari sing ngabari meneh. Gusti Yudha rawuh. Iya. Iya. Apiye kon kondur wae piye? Kok malah kon Piyai pira kuwi, Truk? Ambuh ora ngerti biasane karo Mas Abro. Piyai. Oh karo Pak Tommy. Kepiye iki? Bos. Wah, kok meng nonton iki piye?
Manajer Hotel Pesona. Piye iki? Halo. Bang Tommy. Bapak menawa wis maringke langsung ora. Wis ora apa-apa tur ya panjenengane ya kena dampak terus. Ya hotel-hotel ya sepi tenan. Iya. Ya ora apa-apa. Nek ya isih sepi awake dhewe. Ha iya. Langsung maringke Pak Tommy. Heeh. Pira? Ayo sepen sak ngarepe kok. Nek ngerti pirane mung arep tok bahas wis senengane ora. Kowe iki nek kon muthik-uthik wong seneng ora ada. Mbah nuwun Pak Tommy. Ya. Wis rasa didelok jumlahe langsung aturke apa penampa dana wae men diitung dhewe. Oh iya. Pak Tommy matur sembah. Wis gak lunga kowe mung arep kesoting kowe. Nya. Wong kok mung arep nampang. Wong ya raine dibrangus ngono kok ya. Engko men sing desane ana tuh kae. Oh, Mas Mantri ketok kae Mas Mantri. Wah, gleleng tenan. Ha iya. Nang arep numpang tenar. Iya. Sembah nuwun Gusti Ida kepareng rawuh. Dos pundi Gusti damel wonten dalem Yudha Negara napa dos pundi? Ning mboten kenging wonten penontonipun wonten pendhape menika saged kagem hiburan panjenengan. Iya. Bayang-bayangane Gusti itu ming mlebu metu ngunjuke kathok bingung mlebu metu. Nanggap wayang Sliman menika ora malah seger. Iya. Tur ya suasanane ketok megah. Saura-urane engko nek upama ditakokke kuwi lho. Petruk kae lek gawe wayang Sliman endi? Nek ana wong SML aku ora iki omahku sing anyar. Wah, ketok teng Slorot. Heeh. Iya, nek jane panjenengane panyeris gagas arep kepengin wayangan kanthi donasi ning awak dhewe wis gawe dhisik. Gusti paring dawuh, "Wah, matur nuwun Mas pun disiki sampeyan niat kula pancen kaya ngoten niku." Ha ya ora apa-apa karang ya. Nek ora ngene iki sing arep mbebantu sapa, Truk? Ya. Kanca-kanca seni ya ming do udah-aduh. Anggere diparani ming, "Aduh yana, tak nembang iki maning aduh yana, aduh." Aduh yana, tak nembang sesuk madang opo. Awak dhewe ya iya kok. Ha iki celeng aku wis saya menipis e. Iki judule mung Bambang Pengeluaran. Ha iya. Ora ana pemasukan babar blas. Ha iya wis ora apa-apa. Pokoke ditampa. Ngene lho, imbal balike iki jaman wingi-wingi ya rezekine awake dhewe sempulur nganti kliwat saka ukuran. Ya. Saiki diparingi kahanan kaya ngene iki ya matur nuwun. Malah nek perlu mbebantu. Ha iya. Aja nganti kowe terus rumangsa, waduh, bandaku kelong. Upamane wayang Sliman iki nganti kudu tombok kowe adol mobil siji terus kowe, aduh, bandaku kelong. Ora apa-apa. Kanca-kanca sok iki bakal ya melu uyung-uyung nukokke mobil meneh. Ha iya. Ha iya ngono wis imbal balike pancen ngono kuwi kok ya. Apa kowe arep mayang dhewe? Ya ora iso ta nek ora ditabuhi. Ha iya. Anjen ya bener.